Ya apa ora kurang ajar kuwi. Nek arep nggok sikile diuncal ki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep napa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnanira marang Adyabanon Jinawi. Kaya Pak Gina. Tak tonyo nek isih sembrang. Senjaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar Titenono. Senjaki ora basa karo panjenengan ingsun. Pripun, Mbah? Itu gawe coba bocah. Akhire pisapian lambat dhateng pun Pulatawati badhe kajauh paket kalian pun Leswada Mandala Kumala. Gah piye? Sampeyan niku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta karo Tita ki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Weh. Kembang iki tok tuthuke sapa-sapa? Bisa sirna Margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Lole kentos waluh gembol manyar-manyar. Duneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Wah, lah kok kebangetan ngomong ngumbar omongan ala gareng. Ing atase kowe drajating Panakawan Gedibal 17 wong elek nyolok mripat. Kowe iki mung batur. Lah kok langap-langap ndrewi kaya grojokan. Nyerwetek kaya becek sepun bapak Tegalan ucap barat. Wah, nesu e kok. Wani Rasawati. Durna to? Nah, wani Rasawati kok. Nek kira-kira ngamuk tak kepruane watu ndase. Aja kasar-kasar. Men aku dasare wis ora seneng kok kebiyen kok. Nuwun pangapunten, kula mboten wonten urusan karo sampeyan. Kowe ana urusan karo aku. Perkarane napa? Kowe ngeceh karo wong Ngastina. Sapa sing kula eceh? Putu kula Semana Mandra Kumara. Kowe tak anggap wong kentir, tak anggap wong edan, tak anggap wong koclok. Kuwi putra Nalendra Nalagareng ora melek mripatmu. Nuwun sewu, kula tak takon, kentir napa mboten? Lho, heeh ning ra. Ora perlu diomongake. Lah, tegese sampean wis ngakoni, omongan kula niku napa goro? Omongan kula niku mau ngapusi. Nek kula omong abang ya kula andhake abang, nek nyatane biru ya kula kandhake biru, napa wontene? Kula mung kepengin ngeman karo putraning Ndara Kresna, Dewi Prantawati aja nganti didhawuh karo putra Nalendra. Sing nuwun sewu rada owah pikirane. Lho, omonganmu ki iso meneng apa ora? Nalagareng. Kowe iso meneng apa ora? Kowe kebangetan kowe ngatasi drajating Batul Gedibal 17. Kowe nyolok mripating Baladewa. Kowe ngino karo anakku Semana Mandra Kumara. Mas. Ora kerubutan. Madirana Reng? Ya. Kandhangane iki. Iso apa nglakokke wayang papat? Iso wae. Nyepelekke ora. Kowe menungso ora tatanan, sampean sing ora tatanan. Gareng kudune ngerti. Mungsumu ki aku ora kowe. Aja ngune-uneke kakangku sampeyan ae dhewe. Ayo nek wani kowe karo aku, gareng karo Begawan Durna. Napa kula luput nek Lesmana Mandra Kumara? Lho, ora jeneng luput. Nanging kowe nyangklasan dhuwuring tenggak. Kowe ngino karo Begawan Dina. Kowe padha karo gareng ngino karo Baladewa, ora perkara ngino-kinonan. Cedekandani ra kowe. Menungsa apa kaya ngene? Lho, malah ngecek karo Begawan Durna ngecek karo Baladewa. Apa-apamu? Wah, yen ngono pancen peparange Lesmana Mandra Kumara ki mung Panakawan. Petruk sing utusan kakangne Nalagareng karo Bagong pancen kepara nyata. Terus kersane sampean saniki pripun? Kowe bali teng pundi? Bali nang omahmu. Kowe ora sambayang Purantawati. Mboten iso, kula tetep kudu mboyong Purantawati. Kudu padha bali saka negara Durawati, ora iso. Bali piye? Wah, wis ereng kesel e nyuarake omah. Genti-genti akan wedi karakter wayang wetengku nganti mulus e. Saiki ngene wae. Sapa sing cilik gedhe saka kadedaning Begawan Durna wenang mboyong Purantawati. Oke. Kono wis nantang urung tak anteni.
Hei. Ayo gek omong. Malah meneng wae. Lho, kowe iki karepmu piye? Omong piye? Omong kaya Durna kuwi lho. Ngetokke sayembara apa piye? Ya, aku tak ngetokke sayembara. Ya. Aku tak ngetokke nggon aku. Sapa sing cilik gedene iso ngukul dene Baladewa? Wenang, boyong. Ya kuwi Dewi Puratawati. Oke, tak tandangi. Semono aku ya arep ngetokke sayembara. Sayembaramu apa? Sapa sing iso nglangkahi bathange gareng? Lho. Iki kok batangku iki piye to iki? Oh iya lali aku. Dadi mati kowe nang ora apa-apa. Dengkulmu mlocot ora. Anakku cilik-cilik. Ayo aja aku kok ya. Dudu nang ngene, papane wong neter katetean. Dudu nang ngene, papane. Ayo, metu coba. Bareng kabeh aja nganti mongko iki. Setyaki, wonten timbalan. Kok banjur ngangsek nggonmu sowan, Gawa Prabu? Piye? Nyuwun dipalilah. Dipalilah apa? Kepareng kula badhe ngrencangi dhateng Nalagaring kaliyan Bagong. Mesakaken ing atasipun Panakawan badhe dipun pulasara dening para sata Kurawa. Setyaki, wonten timbalan. Ingsun ora ngeparengake, Gawa Prabu, kula nyuwun kanthi sanget. Wis to, percaya karo aku. Luwih hafal Kresna tinimbangane Setyaki. Langkung hafal kados pundi? Nadyan ngrebda lan gedhabyah cacahing para sata Kurawa nanging ibarate kaya dene gedhabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Tegesipun 100 cacahing Kurawa kaengko nek nganti iso gawe babak kulite Nalagaring apa dene Bagong. Wis to, aku tak mudhun saka dampar. Gawa Prabu menika sampun sembrono. Garing Bagong menika kegiatanipun sepinten? Inggih Dioji. Kula namung badhe milani dhateng pun Garing lan Bagong. Wis to kowe aja kuwatir, mergo aku wis weruh sak nyatane. Mekaten. Mung awat-awatana wae Nalagaring lan Bagong. Sira kadangku entuk ngewangi karo Panakawan sakarone, lamun wis padha ketemper yudane tegese wis kepepet tenan lan ora ana dalan kanggo mlayu. Oh nggih, nistakaken dawuh. Ngono ya Setyaki, nggih nistakaken dawuh. Kakang Pati Udawa wonten timbalan. Budal kang padha sebo jeneng ingsun nedya nanting kelawan Atmajaku Purantawati monggo kepiye mengko nggone padha bakal nyirep kahanan iki. Nuwun nistakaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Kakang Durna. Pripun kabare dene sampeyan kok malah metu njaba nglumpukke para sata Kurawa. Pripun Mremban? Angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho. Ingkang putra ing Banjar Junguh. Undur sasana nungsung pawarta lho. Pripun? Lesmana kelakon dhaup menapa mboten? Kula nadhong dawuh Bapak Mremban. Nadyan ingkang putra pun Surtayu cumadhong dawuh Bapak Mremban. Nadyan kula pun Kartamarma cumadhong dawuh. Kula pun Swatama cumadhong dawuh Mremban. Pripun, Mbah? Itu gawe napa bocah? Anggenipun sampeyan lambat dhateng pun Pulatawati badhe kajauhaken kaliyan pun Lesmana Mandra Kumala. Itu damel menapa boten Mremban? Nuwun sewu Dipate. Nggih, Kakang Durna pripun? Niki kula pamake kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten? Sowan kula kan anak Prabu Baladewa nalika semanten sampun tinampi dening nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli. Sowanipun Panakawan Nalagaring lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara jarine anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso mbalikake pustaka jaman Limasada yen wadon diaku putra yen lanang dipek mantu lho menika ingkang dadosaken perkawis. Tumuli dados gegeran wonten ing parepatan negari Ndarawati. Antawisipun kula kalih Nalagaring, anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, wis boten kanten-kantenan. Tumuli Nalagaring kan Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula nglampahaken para sata Kurawa menika ingkang wigati Dursasana. Pripun, Mremban? Iki Bagong karo Garing tekan kene. Undurna jale, yen ora iso tak undurke rangketen tangane. Krincungan sikile. Iki ngestakaken dawuh. Aja nganti kowe dikangelan. Nek nganti kowe kalah karo Nalagaring kalah karo Bagong, wah, Lesmana anakmu nggone bakal jawab
karo Purantawati gagar wigar ora entuk karya. Oh nggih, ngestaken. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Wis sago kok isih cengenges-cengenges. Lho mawon, sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin? Mergi kula ngertos Gareng niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk. Kurawa mboten wonten sing wangsulan niku merga Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali Gareng kali Bagong. Mula do trima meneng mawon. Lho, Gareng ki mung ponakan, Bagong ki mung ponakan kok wedi nek diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Itoe pancen ming Panakawan loro saudon telu saurupaning nun sewu niku anake Semar. Monggo Semar niku dewa Ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong salwangsul kula tak takon kali panjenengan Bapak Penemban. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu Panakawan loro siji Petruk loro Gareng telu Bagong wis dadi Pancakara ning ora tau iso menang. Lah kok begini iki ajeng dibaleni. Ngekeki ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakal do ting penyonyo sirahe do ting penjoto. Urang-urang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampean niku menak-enak paring dawuh. Dur, nun. Dawuh Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun? Mangkata ya le ora ketang saubengan robengan mangkata. Sirnakna yen perlu bandanen. Nala Gareng karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man. Janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludhu ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih. Ayo Le. Nyekel Gareng karo Bagong. Ora sada wedi, ora sada walang ati pikire. Sing tetek tangguh-tanggon. Pesthekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine. Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh. Swata memangkato lho iki ngestaken dawuh nyuwun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkate wae. Kurawa wis dambyah-dambyah lho Rek. Ha iya aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kawan nantang karo Begawan Durna aku ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni iwak kecemplung ing wuwu. Tangeh kelakone urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye kok? Nah aku ya lanjut tegese gelut karo Kurawa. Mangane mulih ora entuk kabar Petruk lalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petruk krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petruk bangga ora sida nglalu. Aning awak dhewe mati. Oh iya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Piye piye? Nek mundur kok kayane ya isin ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak ora gawe isin Petruk. Ngene wae Rek. Pokoke tanggung wala gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak adepi. Sapa sing belani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono kowe kebacut nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki rawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Nek nganti Baladewa nesu, Bagong mana-mana jajaran cuketane ora minggat glandang nenggala. Mudhar. Abot aku to resikone. Ha iya. Mula kene wae saiki didum. Dum piye? Kowe mungsuh Kurawa, nek Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku? Heeh. Kurawa 100 ki tanding aku. Ora masalah. Kowe iki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok.
Wani ora? Wani. Nek wani tak ndelok kaya apa kadhedaning Nalagareng. Mundur kene le. Kurawa tekan kene ora nglundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petruk. Aja gelem. Heeh. Rawe rantas. Malang bakal tak putung. Tontonan kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndereke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil patine Ndara Janaka krubut buta 40 wae ana. Tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon le wayangan endi Gareng kok menang ro buta 40 iki. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulan mriki kene tontonan engko nek ati aku ngapusi aja dutak kakangmu Nalagareng tangan. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya Ranggana magawe gelari rawang iki Gareng nun inggih Patih Sengkuni Rakyana Patih kula ngabdipun Nalagareng. Mburi kae ora pangling Bagong. Nggih Rakyana Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Iya, aku Surtayu Bagong. Wah, lha iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye, goleke pedhi apa? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Wis senengane kok mujenge kakane sing ora apik to dongakno kakane menang kalau patek-patekke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawuhi gelem apa ora. Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Neng omahmu. Terus ora sah boyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petruk piye? Hah? Sampeyan ora paham kok rembugane teng Pasewakan wau. Kula matur Lesmana Prabu Ndarawati, nek nganti Petruk ora kelakon dhawuh karo Purantawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalaning pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Purantawati, Petruk nglalu. Nek Petruk nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung teng iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina ngwek-wek cangkepe tak wek-wek. Reng, mbok ora ngono kuwi, Reng. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrot mendono susisan. Ngrubut aku ora bakal wedi. Lho, Nalagareng suwarane aja sak kepenake dhewe. Sakarepku wong cangkem budhe kok. Arep nyuwara kowe piye sakarepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nang kene iki tegese aku wis wani ngadepi Kurawa. Aja men kowe Surtayu. Ayo Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Mogati kon maju kabeh. Ku tak nggo nekran sirahe. Weh, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak eman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadi eman kaya bayi eman-eman. Teng mriki buktekke sapa sing iso ngalahke Nalagareng menang mboyong Purantawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nalagareng, Petruk dhawuh karo Purantawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nalagareng apa Kurawa sing bakal mundur saka pabaratan.
Edian sakake barat. Ayo. Awas aja joke. Asem kok. Gleleng tenan nih gareng. Bareng gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wis ora pokro babar blas. Awak mengkari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa. Nek gareng kaya iso ngarake Ndara Sotayu. Ayo. Ora iso. Panci awas. Ndara Janaka minta pamrih tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, henteno tumbakmu. Wah, iya. Wah, iya. Ayo dene, Wer. Diandra apik tenan kowe. Tak dol yo. Hus. Wow, didol kok didol. Awas. Lho, piye? Saking ngertiku. Waduh. Aku diajari Ndara Janaka ngene iki. Jaman Ndara Janaka isih muda. Jaman Swita Begawan Durna, terus pendadaran siswa Sukalima. Aku diajari ngene iki. Mergo aku trampil terus dadine aku kena. Ora sok disambi omong. Piye? Aku ro Petruk ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petruk nek gelut ya gelut, nek kon nampani panah iki ora iso. Kon nampani tombak ngono ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikai. Mosok. Domonge yo. Tenane. Mundur. Aku ora dikai kaya ngono kuwi dikai japa mantra. Japa mantrane. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Mat iki. Aku wong suci ora tau colong jupuk. Tumbak ngenengi aku dadi tumbak rongso andol kilon kowe. Ayo balik. Rasa dada uje. Wong iki kasektene dhewe-dhewe, Mas. Weh, lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lunga biyong meteng. Kok tetep kena? Wong mbone meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa. Tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Terus
semong aku wong suci, ora tau colong jupuk, kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsokan, balik aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Atene ora der. Kuwi men siti ya. Kudu tatak tanggo-tanggon. Ha iya. Ayo diteruske rek. Nek pancen kowe anu ponakane Ndara Janaka bales kae Surtayu, balese aja kuwatir. Babar pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petro. Lah iya ning sagedhakan menika mengsah garing. Wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora sepiro ning nek bola bali saya suwi saya mumet saya buyer kula sumanggaken Mas kula mboten saged ngatasi pun kula sumanggaken loro kabeh awak kula. Nguncalke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyauti tumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Ponokawane Janaka mula keterampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh, mboten. Bagong ora tumandang, mboten man dereng. Mundur man. Kok bathukmu biru? Ditendang Bagong mongko nendang nganggo teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak kula sumanggaken nggawa gaman pun mboten sak nggawa gaman ya kalah surapur merkoso uripe malah musuh Panakawan kalah isin menang ora kondang sinten sing ajeng pripun sing ajeng nambani Kurawa sing ajeng ngewangi Kurawa. Lah iya lah terus apa iki sing durung maju Nun maju oleh Cak Bagus. Wah nggih nadyan rada abot kula lakonane man. Sapa ngerti garing gila kali kula Bagong gila kali kula. Mami nggih lak maju man. Hati-hati ya nggih. Wong kentir.
Joget kok mubeng-mubeng. Ora apa-apa, joget bebas kok. Jadilan Kang Slupan yo mubeng-mubeng. Oh, cah edan. Ndara Dursasana ya. Ajeng napa sampean goleki garing karo kowe? Nek pun ketemu, tak labrak. Ora gelem minggir. Wah, lah dalah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali ming kari jeneng. Berarti mriki ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani kok karo aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, lha kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempukke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalmotan kena kini ro. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Arep jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku. Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asli iki. Ya guys. Wah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang ki ngene iki, rasa dadak kokian begijigan sing bagus sapa sing ampuh, ya kuwi sing isih urip, sapa sing gletak kuwi sing kalah. Carane adu atos sing sirah. Ya wis. Wela kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo. Ya yo. Nek pecah piye, mengko tambale rasa kuwatir. Ya wis. Gon mburi apa piye ya? Gon dada apa ya? Ha iki cah kendel ngene iki ora kok meng halo babu tak ancel pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo. Ora rasa kok kan jogetnya wis. Ngene iki lho kendel tenan. Gon mburi apa ya? Oh, kowe ra wani ngene iki. Sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nyo ayo. Mburi apa piye nyo ayo. Lu kok meng gelis sih piye? Aku cepet aku. Ora tau suwe-suwe aku. Kaya aku ngene lho nyo, lho dimanke tenan, gek ngantep. Mburi apa piye nyo? Kuwi tegese sak kendel tenan. Aku ya wani nyo ayo. Mburi apa piye nyo ayo. Kaya aku ngene lho nyo. Iso nyo. Oh isih. Arep ngopo ayo. Mburi apa piye nyo? Mburi ya mburi. Ada kira. Oke, weh. Bresno ya modar tenan. Yo, kesuwen dijajal. Yo. Modar kowe. Ora apa-apa. Lho, ora apa-apa tenan. Ora apa-apa wis to moyo. Nggo nek utekmu owah, aku wis ra ndek utek. Oh. Ora kowe gagar utak. Aku wis ra ndek utek dadi ra iso gagar utak. Wis santai wae to. Pisan ana yo cak sirahmu tenani kowe mang tenani guys. Oh biar kowe ayo lho wis ora krasa wah ngece wah setan ratatanan ora pindho ganjil wae kena manut ya ganjil kene ping telu waduh iki ora kebal sira aku resiko ya guys pecah sirahmu biar weh ora apa-apa ya gentenan ya waduh mau perjanjian ora gentenan cara ngendi perang kok ora gentenan atene seneng kowe buat-buat kene kuwi sing ngrasake iki ya nganggo ngampet tidur lho ora basa karo aku ora basa ya ben ya guys yo mati tenan iki lho aduh tumung kula bapa ngakose buku pertiwi ayo kowe wis kowe lho ngerti tangane Bagong mau nganggo ngantem sirah sapi winginane pecah dadi papat wah cangkeme iki jenenge ngedonke mungsuh ngono kowe kowe ngomong ning aku dadi tratapan kok nek sigar tenan ora engko sigar tak plestere ya ora kena omong langsung bet ngono langsung des ya semerah oh kuwi ndonga barang wong arep tumindak apa-apa ki nganggo semerah ngono Jawa kuwi ya wis nyo dapat ya
Kowe iki ngapa e? Ah, kowe iki setan. Nek wis ngampet ambegan ora sida. Ora ndak apa-apake kok wis ngampet ambegan. Aku wis nerut ngono. Kaya wis piye ngono lho. Kene yo. Ben tak. Ora apa-apa, rame iki rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambuhe, padha-padha ambuhe. Aku ping 3 mau. Kowe lagi pisan e. Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Patih dijaneng ku iya lali. Oh. Siap. Popo. Ayo terus, endi mau wonge? Wis buyer aku bisa. Mulai mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga, yo. Perang ini kira penak to. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora sandadak gabrus-gabrus ngenteke tenaga. Iya. Yo siap. 1 2 3. Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora nggowo to kowe ora entek. Rasanya kayaknya. Hut. Jar. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras koknya pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Wah, jauh tak antep kok ora ngrasake blas to, Gong. Ayo anggere ora muni lara cangkeme ya ora lara. Hop. Modar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa glene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap. Saya Siap. Yakin. Ayo. Rampung nyawamu. Sileke palu aspal. Kaya mau gayeng kok nyenyet kok ngerekar wadake kalah. Ayo iki jatahe kowe le. Sis matane boleh lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali enak lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jajanan skurtane bawana iblis lanat. Walah dalah.
Pala kawening derajate Nalagare karo Bagong kok ngiwas Maranata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyebarake Maranata Mandura Prabu Baladewa. Nalagare ora bali tak glandang negara dadi apa? Babasan arep ndi rek? Mulih Kong. Nek iki nek ora mulih ade modar tenan. Iki ade nek ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ora Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju nggawa nenggala. Panas main jajal sultane bawane blenat. No, kareng ora bali saka negara Dwarawati aja ngrakon glandang negara jeblok wetengmu. Terus tangane Baladewa mak slonong. Abing kae. Wah. Murup. Heeh. Baladewa golek kaca ora. Kok tangane murup senter kuwi. Heeh. Nenggala. Enang engga-aga ala. Nenggala. Nenggala. Heeh. Nenggala ki tamake gunung jugruk segara asat. Aku mau namani gunung bola-bali lho jugruk-jugruk ya. Ya mbok kok ya. Dianten ana. Mongko ora sepiro lho. Ha iya. Aku ya ngerti kak ya. Asem tenan. Ku karepe dhewe ra. Mundura. Atrajange dhewe. Wani mbok kowe. Wes sawu nek nekat ngene ora asra dilosa sapa ora. Mundura ana ndelik. Oh iya. Nek mati piye, Gong? Ora. Mati iki sing ngasta sing gawe urip kok. Mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuwasa. Sapa ngerti bengi iki aku gleleng methuke Baladewa tamani nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku ora dong kok. Wong ngerti ora? Mula nek tak ajak pengajian kae sok melu. Wong ngerti ra critane Nabi Musa? Iki ora guyon iki Nabi Musa kae tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Saberna ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake aber pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kadean yo Gong nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wonge anggere nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres. Tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong nek ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping Lurah Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iki kok awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng. Ngapa? Wala, iki mati ta. Saya ora cenanangan kowe. Lho, iki ra
Suarane Bagong to iki. Heeh, aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenane. Heeh. Welo. Ya, goleke pengilon. Goleke pengilon. Lho. Wah, jian gleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngapa to, Reng? Ampuh aku ora ngerti. Aku mau ki jare ndonga. Aku mung muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwalik. Kuwalik piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi Baladewa tenan aku. Heeh. Uise. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Nggara. Nala Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturke sembah Prabu. Non. Ngatur sembah. Pan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tampa Nala Gareng ora liwat pangestune Nambal. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasane ingsun. Nggih, dasar kepara mekaten. Iblis lanat. Panjenengan jangan bawa cipta mari nyalamatan jeneng kamu jeneng malo. Kok kata-katane ra cetha. Nek Baladewa iki angel tenan. Kono ki wis kulino saben dina ki nek omong cepet ngono aku kan dadi Baladewa lagi entas kok ngomong cepet ora iso. Sama-omong aku. Goleke pusaka. Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakarepmu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Gaji ya, manut. Arit gelem? Gelem. Sing landhep apa sing niyeng? Terserah. Paham? Ora sah nesu. Ya, anane iki. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu kowe. Baladewa kon nggo sound system ki maksudmu piye? Kowe iki udu sound system ya, Gong. Kowe iki kampak kok kaya sostin. Manteng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki aku kaya orene lho. Iki ra nggo sing nggo nyuwara iki mikir. Iki sing ngarepe. Udus kowe. Kurang ajar karo kan. Tak golek-golek ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti Baladewa adol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu. Ampun duka. Gugu karepe dhewe. Konjuk digrujuke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godoke. Aku njaluk sing landhep. Kira tekle becik goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak iki mrene. Masa matane dadak iki mergane patimu. Asane sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi Baladewa pisane. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng aku. Entuk bendho sing ngendi.
Anjile bakul degan ora. Awas ora ngatur Jamrata. Imbangan bojo-bojo. Iki Prabu Baladewa. Ngawur Baladewa. Ah Baladewa sari. Salah ucap. Ketiban Bendokora menyang Sirawaja tundang Prabu Baladewa Ratu Mandura. Ya Raden Kokrasana. Kokrasana. Wani pira? Waning pinta. Hah? Waning pinta wani pira? Aku ora hafal jenenge Baladewa. Prabu Baladewa waning pinta wasi Jladara anom Kokrasana ya Karsana. Ya Balarama. Ya Prabu sapa? Balarama. Rama tambah. Ha iya. Ya waning pinta ya anom Kokrasana ya Raden Karsana. Ya Reja Karsana. Reja Karsana ki mbane Kiswan. Kae cermo ding. Mati jeneng aku guguk karepe. Ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek modar. Ana kakangne kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Rante gaman kok. Baladewa kudune kaya Kyai Nenggala. Iki tamake Gunung Jugruk Segarasat. Iki benda tau nggo nyolong degan ping 5 ora konane. Walah setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe. Matek dening aku. Kelakon neng UGD. UGD ya apa? Nggo penimbangan beras. Hai KUD. Kaya kleru. Ngawur. KUD kok kae posyandu. Posyandu apa? Iki malah rembugan kesehatan ta iki. Mati jeneng aku, mati. Setyaki. Koko Prabu. Atur semene Koko Prabu. Manus maring kadar. Koko Prabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hoi, Nadar. Adikku inggih Koko Prabu. Adikku. Adikku bocah brasak. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna aja ta bisa Kresna. Menungsa ora tatalan kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, aturi sabar. Inggih kula ngertos. Menungsa ora kuwi Kresna. Ming ngene lho. Inggih, dos pundi? Kuwi Bagong. Kuwi Bagong kuwi. Inggih kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh. Kresna ada apa Kresna? Koko Prabu lenggah prayogi Koko Prabu. Yo. Oke malah do rangkulan kaya wong gugu karepe dhewe. Kula aturi sabar. Koko Prabu lenggah ing langkung prayogi. Kok Prabu lenggah? Yo. Gak omong, inggih. Aja nganti kesuwen ora omong ya Kresna. Setyaki. Wonten dawuh, aduh adikku di. Njaluk rokok Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun. Aja filter. Ana filter kentingan iki. Nggih. Koko Prabu latur semene, ora pati nduga mono. Lah kowe ngantasi Baladewa dikembari karo panguwasaning para kawan kere ngembari marang panguwasaning Rata Mantura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Minggira menungsane mburi ora glandange Nenggala.
Kresna. Minggiro Kresna. Ratu Mantura dandanane pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Lah aku kan ngono karo sapa? Jenengan nek ngendika kok nganyelke to. Iya, Kresna iya. Oh iya, jagat diwabane lho. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Nggih. Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk? Inggih. Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun bedeng kemawon manakula katawengan Badra Hirawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Hirawan ki apa Kresna? Kok Prabu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Inggih. Setyaki wonten dawuh. Gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok digoleki nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten kok Prabu? Ya, ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhaupaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur karo ya Prabu Astina. Ya apa ora kurang ajar kuwi? Nek arep nggok sikile diuncalki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Ya arep ngopo meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnanira marang Adyabanon Jinawi. Kaya Pak Gina. Tak tonyo nek isih sembrang. Sencaki sabar. Karo Koko Prabu kurang ajar Titenara. Sencaki ora basa karo panjenengan ingsun. Ora basa ora apa-apa. Apa dianggep aku ora ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Lho. Ngawur. Kowe ora. Iki sandangane Baladewa denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok dijaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin kok piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purantawati. Purantawati Kresna. Kowe tak kandhani ya. Heeh, apa ya Kresna? Nggih, kadangku Yayi. Anakku Purantawati njaluk apa? Njaluk dijapi. Wus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Njaluk pamit Yayi. Kowe arep endi kowe arep endi? Arep endi? Ora usah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Petro ki sapa Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng ndi nolo gareng? Nolo gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene iki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani Bagong diganti. Piye to Gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku mangke meng donga Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo kowe nek aku malih kaya ngene dhewe. Ha iki le saling cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi tok goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nyuwun sewu sinuwun, mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye? Panjenengan Narendra Digdaya to. Bagong niki wangsule kaya wingi ngene. Lho, lah kowe iki dadine piye to? Kula niku mung nyuwun pengayoman kali panguwasaning dewa. Kok dadi Baladewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radang. Ya wis tak suwunke marang nangku mono nek kok nyaur ora. Ora usah nyaur. Arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora.
Tak suwunke ngarsaning dewa muga-muga kowe bali kaya wingune Bagong. Ah ngoten ora malang kerik. Oh nggih. Tan samar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya ing asepi. Oh mandi pandunganing Nata Ndrawati cal wujuding Nata Mandura Prabu Baladewa. Hei! Mbok ora sembrono, Den. Rang. Aku piye ki, Rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Ndrawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Duncalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye Rang iki, Rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungso ae padake teko bali yo ngene. Gorene tak cekelek. Wis. Lah iki metu-metu ora sakarepe dhewe. Aku nek ora ceket-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kuwi. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Njata Cakra. Kon ngaturke tekan kene. Siap. Nek Petro sing ngaturke Njata Cakra, Petro dadi mantuku. Oke. Rang, yo. Ya mulai yo. Ayo. Petro kon ngaturke Lek Marta. Njata Cakra. Njata Cakra Lek Marta. Nala Gareng wae sing bukan Nala Gareng. Nala Gareng sing bukan Nala Gareng wae. Ya wis. Kresnane emosinan. Petro kon ngaturke Njata Cakra. Nggih, bali yo ngestaken. Nyuwun pamit ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk dengkulmu ora. Ponokawan kok macem-macem. Baripun kados pundi? Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajangi pasulayan. Kula namung nderek kersa paduka Kanjeng Koko. Kok teng jerdul. Anakku Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Bekti kula kunjuk, Pak. Iya tak tampa. Bekti kula mo. Iya tak tampa Petruk. Bekti kula mir, iya Bagong tak tampa. Eneng apa? Hah? Lah kok dadi janur gunung kadingaren. Ora tak timbali kok sowan. Wis, Truk, matura. Para Madyawusana tak pasrahke karo kowe. Panumatunusane Bapak. Petruk eneng apa? 1004 Diagung Mangaksami nggih, Pak. Iya. Arep matur apa? Namung badhe nyuwun pangestu dhateng Bapak Semar. Kowe arep duwe gawe apa? Mboten gadah damel. Ning kula gadah niat, Pak. Niat kula mboten sanes namung kejawi netepi dhateng panggendanipun Priyagung ingkang natipun ngendikaken dhateng kula ingkang nalika semanten sampun dipun seksekaken dhateng jagat saisinipun. Sampun ngantos Priyagung menika kala wau tetel kanalindranipun amargi pangandikanipun mboten dipun tetepi. Kowe iki omong apa Bapak kok ora ngerti? Nalika lampahan ingkang kepengker Sinuwun Ndrawati paring dawuh kalih kula. Sapa sing iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada sing dicolong Dewi Mustaka Weni bakal tak pek mantu. Monggo nalika semana ingkang saged ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada kula mbuh lara-larahe saka sapa ning sing wigati sing iso ngaturake pustaka Jamus Lima Sada kula. Iya. Lah niki tekan sepriki niki kabar sing kawentar Sinuwun Ndrawati kagungan putra namipun Purantawati. Dados hujating para penglamar. Terus kula utusan kalih kakang kula Mas Gareng, kula kensuwang teng negara Ndrawati nanjeke ngendikane Sinuwun Ndrawati. Mula dinten iki Dewi Purantawati nyuwun pepanggil ruba temanten kakung kedah saged
ngaturaken senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati. Pak, kula nyuwun pangestu nek saged kula ajeng goleki pusaka kang aran senjata cakra ingkang murca saking negari Ndarawati, nek pikantuk dados jalaran anggen kula nuwun sewu lho Pak, dados mantunipun Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Blegegeg ugeg sadulita. Jroning rasa seneng ning kok atiku duwe rasa kuwatir. Siji, kowe duwe gegayuhan, Petruk. Wong duwe gegayuhan kuwi aja mung kandhek ana ing karep ning tekakno tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Nek rasamu wis nekat ta, ya wis kuwi bakale kelakon ning kowe kudu ngukur karo kekuatanmu. Sing calon besak utawa calon maratuamu kuwi Nalendra. Dene kuwi ming derajate ngaceplik ming wong loro saudon telu saurupan. Kowe ming batur. Kuwatire atiku nek nganti kowe memirang marang Sinuwun Ndarawati, ngembete gawe wirang bapakmu Semar. Mula gegayuhanmu kuwi aku mengestoni ning aku ra iso mbantu apa-apa. Senjata cakra golek ana, nek ketemu bejo kowe, nek ora ketemu rasa duwe tingkah laku sing aneh-aneh. Bali ning omahmu tentrem karo anak bojomu, Petruk. Nyuwun pangestu, Pak. Klepat tanpa pamit, Petruk ten pancene sajake niat tenan, Pak. Ya wis ben. Ya wis ben nek pancen bocahe wis niat. Wah, jan ketoke nek Petruk nek nganti sukses dadi mantu ratu, aku arep njaluk pangkat patih. Patih ngendi? Wong Ratu Ndarawati wis duwe patih kok patih-patih ora. Ya ora-orane dukuh. Ming njaluk dukuh kok werna-werna. Ayo tole ning negara Ngamarta ndak selak dadi pengantu-antu ning pepundhenmu Pandhawa. Gedhe dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tangan tengening sing gawe urip. Muga-muga di udanane penjangkaku. Ning lek arep golek nendi? Wong parane ilange senjata cakra aku ora weruh kok dadi aku ketayanan mlebu ngalas munggah gunung medun jurang wis tak niati. Ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pusaka utawa senjata cakra pusakaning Sinuwun Prabu Ndarawati. Tukulon, Riki. Iya. Petra, kita ngapa? Kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dateng titah. Ya. Kita kepengin kelakon panjangka kita ngene kepengin dhaup karo Purantawati. Ngerti ya? Aja seneng sik. Ulun Onyang Madyapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Hyang Pramesti Bathara Guru. Kita yang wajib nampa timbalaning Hyang Pramesti Jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata anane Purantawati kuwi cinadang dadi jodoh kita. Ning aja enak-enak ngapi-enak merga kita kudu goleki ing nastan senjata cakra. Kuwi tenan, Petruk. Hah? Upama sampeyan niku dudu wis tak tubruk tak ulang-ulang. Saking seneng kula. Niku tenan Bu Kulun. Iya, tenan aja kuwatir. Lajeng kula anggenipun ngupaya senjata cakra teng pundi? Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok, nggih. Nglakonana tapa ngramit tulung marang sak papadaning urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu? Suli Bantul. Utuh. Ah, pripun kersane? Tampan ana pari suli, kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih, ngestaken dawuh. Aja kersen ya Petruk, mong kaya ana wong dawuh tulung karan jeneng kita tulung ana. Nggih, ngestaken dawuh. Tampan ana Petruk ngene. Kula trimaringaken Bung Ulun. Kok mangang apa?
Kaya ngapa wae? Kula aturi maringaken. Ya Petruk tampan ana. Aku. Gah piye? Sampeyan niku lanang kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. As. Dewa kok cinta karo Tita iki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Wee. Kembang iki tok tuthuke sapa-sapa? Bisa sirna margalayu. Waduh, matur nuwun. Wah, jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Nggih saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Nggih ngestaken dawuh. Mangkat Petruk. Nggih, nyun pamit Bu Kula. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petruk. Ayo mlayu mongko tanpa tinimbalan. Sekawit kula dipun penging dening Bapak nderek sowan wonten Negari Ngamarta. Dipun dawuh supados jejagi wonten papel wates Negari Ngamarta. Mboten kanthi kanyono-nyono. Wonten Nalendra kembar kemanikan. Ingkang asta para wadyabala manguwuh-uwuh nedya mbedhah Negari Ngamarta Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Wong bagus sapa? Raden Janaka kowe sapa? Jaya Lelana. Aku pancen darbiniyat mbedhah negara Ngamarta. Bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumaritis. Dadi kamuktening Jaya Lelana lan Jaya Lengkara pecah siramu. Wah. Ah. Oh. Piye? Ah. Kumlawe sikile suarane mak wung. Ora endo pecah sirahku. Werkudara kowe sapa? Jaya Lengkara. Ayo, bedah Ngamarta legane atiku. Wah. Ati kowe. Wah. Woi. Wonten. Wah. Ana wong sabrang loro tetep piadeg ora sepiro. Kekuatane ngedap-edapi. Ndara Janaka kalah. Kawon kalah. Lah pripun? Dipol. Gandeng Kresna kakangku ora katon ing negara Ngamarta. Mula ingkang kudu iso madhangake kanaring praja mung kowe. Ora iso nyernake ratu loro kae. Wah, gunane opo dadi pamomonging Pandhawa? Ah, nggih. Woi. Bapak, kowe iki jare goleki senjata cakra. Duh banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? As. Tu sabun. Rabi angel syarate nggo ngapa? Lah piye duwe gegayuhan kok mung tekan semono. Lah Bapak kok tindak mriki? Ngamarta geger Petruk. Lho, sebabe ana satriya sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol
arep dipindah jarene ning Aldan Karang Tumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Ah, satriya loro sabrang. Ah, pecah sirahe barat kowe. Lho, sapa iki? Sapa iki ana menungso awake sarwa dawa. Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki satriya sabrang loro sing arep njebol negara Ngamarta. Dasar para nyata. Pendha wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol. Tak pindah marang Laladan Karang Tumaritis. Nek omong ora waton iso njeblak. Karang Tumaritis iki dhek sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karang Tumaritis. Nek nganti kowe arep gawe geger Karang Tumaritis, wah, ajange ning dadane Petruk Kanthong Bolong. Wah, Yayi, yen ngono iki menungso sing digendhekake para dewa ing awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tok ulunge kembang aku ora iso nampa katresnanmu. Iki karepe kok nggawa kembang. Ki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karang Tumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang parisuli meguru karo kowe PN Karang Tumaritis gage tibano mati dening aku. Petruk. Iki ra senjata cakra karo Kalimasada. Ratu wau, Pak. Ratune tok kapake. Ah, Bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge kembang parisuli, le maringi Bathara Narada. Kula kentapa ngrame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata cakra. Pustaka Jamus Klimasada, Petruk. Dalem Pustaka Jamus Klimasada ndak jaluk. Aja nganti wal saka negara Ngamarta. Diasta, Ndara, diasta.